Abang bayi kok kelakamu kayak ngono to? Rumasamu aku wis mati apa kok gawe posen? Mbok. Lho. Kowe mah ngomong apa to, Kun, Run? Lah aku omongan karo kowe iki cat katon cat ora lho. Gek ketok gek ora. Lah saiki karek mohon izin Sri Mulati karek Mas Tarsan 81, Cak Kartolo 81, Mas Tesi senior kita Juni nanti 85, luar biasa masih eksis. Makasih. Kemarin diundang di Istana Negara niku ganjil gendero. Apik sae lho niku. Sae piye? Sesuk Mas Kirun dipanggil nang Malaysia. Oke. Ya rono dheweke ngibur. Oh. Pas ke Malaysia nang Filipina. Ya ngibur. Balik nang Indonesia ya dipanggil. Harus sing